salat. Sumuk ya kowe kok kipasan iku. Alhamdulillah bae saya mirsani. Ya Allah. Awake dhewe utang kok diaturi Sinom Parijoto. Engko sing Mangke diaturi nggih, Mbak nggih. Ya sak candak-candake. Alhamdulillah Mas Tengil. Nggih. Acarane dino iki ternyata 2 in 1. Maksudnya 2 menjadi 1. apa itu? Jadi Pak Karmani iki ora mung mantu utawa wis suda krama putrane. Nggih. Nanging ya netakno putrane sing jeneng disunatno to? disunatno dikitano sing jenenge adik Muhammad Yusuf Maulana. Walah jenenge apik ya. Yusuf Maulana. Dongakno sing sunat. Mas Yusuf Maulana bar ditetakake utawa dikhitanke dadi anak sing solih. Amin. Sing migunani karo tumrape bangsa lan negara. Amin. Agama bekti karo wong tuane ya bekti karo guru-gurune kabeh. Amin Allahumma. Amin. Iki termasuk khitanan. Sunat-sunat ki ya ana aksarane. Ono. Ana. Berarti kowe iso ngartekno utawa merdekno apa mau tak bedheki? Ya. Yang pertama S. S anyep. Kowe wis pira-pira bengi iki ora udan wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek ku batek ketenanan ya Allah terang, ya Allah terang. Aku yo ngono. Aja nganti ning gone Pak Karmani. Pak Karmani iki udan kono-kono lah nek udan. Ngono ya. Kene yo jane diarep-arep kanggo wong petani Lah kae. diarep sesolan wis keprake rampung. Ya, ngono iku ngono ta. Yang pertama S. S. Anyep ge tak tutuk lambemu kok iso. Sotek Al-Rabi'ah lho, kok macam-macam lho. Gambare jenis, ngomongane jelas lho. S. S. Salat. Maksudnya salat. Nek wis bar sunat, contone kaya benjenane Mas Yusuf, iki kudu nglakoni nek wong Islam salat 5 wektu, as-sholatu imaduddin, salat iku minangka cagaking agama. Ngono ya. Ya ono, dipersani mbae iki, Mbak. Iya, ngene bengi-bengi rak rada tutur sithik-sithik. Ya sing sunat ya sing nganten. Mbah kok manjane ra karuan kok. Kok manja iku lho? Meja biasane nggo apa? Nggo lungguh apa dene pada panganan. Lah iku sikile munggah nek meja e. Enggak apa-apa. Ora apa-apa wong iki anak-anake dhewe. Piye ngono to? Aja lali-lali kowe. S. Nek wis bar sunat ya kudu duwe unggah-ungguh sing apik. Ngono. Man laisal adab mawal kadubab. Artine sapa sing ora duwe sopan ibarate laler utawa kewan. Laler iku ora menclok ning nggone paran, panganan, lambim. Lah ngono kan ora sopan. Ngono. Pinter ya tanggal jebule. Kudu duwe sopan unggah-ungguh. Mbah Mardam apa mu? Apa dalil? Ora ana kok dalile apik lho lho. Mbah Mardam piye mau? Walah kok ana Mbah Mardam ya ora. Baleni pisangkas aku tak latihan ngono lho ben kowe. Kuwi unggah-ungguh man laisal adab mawal kadubab. Ngono ya. Maceme le cewetha ngono ya. Apik tenan. Lah iya sapa sing ora ndek sopan ibarate laler utawa kewan. Saiki sing N. Ora ngono lho amplop kudu ceblok terus nang yo Pak wonten Pak Karmani ku wonge meneng. Iya ini dile. Iki apa le? Mosok iki Pak Karmani? Tenan ora? Dembo. Tenan ora wong. Lha iku mama amplope kaya kudu ceblok anggere anu dadi buai terus. Nggih, Mbah. Di Pak Karmani ya nggih. Ngil. Di Pak Karmani kok meneng aja. Ngil. Dek sore kan nganggo ketu ngil. Heeh. Lah ya Allah napa malih lek mak wong dereng anu niki bae seutang kula napa
turuti wong iki ngono turuti. Napa, Mak? Iki ndi nandar ta? Bro, aman Nggih. Apa? Apa iku? Ya lali wong niki niku. Udra sing pilakon. Lelo lale lale lalo niku nggih. Lale lalo lalo niku. Kok kaya ngene. Sanggan niku. Ya Allah nek perkara lagu iku rak iki kok Mas Blothong rak kecil lah mah. Kok mah ngasih. Kaya ngene abot sanggane. Yen aku dadi wong ora duwe. ngeten nggih Mbah niki apik-apikan aten. Kene ya sampean sing nyanyi dhewe ngono piye Tak belekno wong orjine wis dikukuti ya, Mbah. Tak belekno nggih Mbah nggih. Lah orjine wis dikukuti ya ketimbang gak ngaturi awake dosa kok. Iya. Lah ya mbah ya piye-piye. Nek karek engko Mas Jaten anu pripun? Ya ora penak wong nganggo orjen. Napa ngaten, Mbah? Beji jenengan agem malih, Mbah. Aja. Ya ora Disarati garingan ya terus. syarat-syarati. Aki kok nyanyi iki. Mau aku malah ra iso kok. Rino kelawan wengi aku tansah ndedonga. Iya. Muga Gusti. Aja lunga, wong dinyanyekno kok malah lunga iki kepiye. Matur nuwun nggih, Mbah nggih. Sembah suwun Dalam barokah endi, rezeki kang lumitu nggih, Mbah. Bagas waras. Mbah. Ora duwe kon. Masam keong piye kok ora duwe kon jenengan. Iso dagel bae kok. Iki lho Pak Karmani dilokno neh lho Pak Karmani. Aku ku sik kok. Piye? Aku ku apa jenenge toprak ngaleh-ngaleh sing di omah meneng yo lagi iki ya. Ya, anane ngene lho, Gil. Anane meneng ndek sore kan nganggo songkok. Menawa kabotan songkoke. Lah iki kan ora songkokan, jajal mbok takoki jerakno jajal. Jerak jajal. Ora nganggo songkok nek menawa wonge grabyak ngono lho, aku ngono. Jajal tak dadak. Ngene ya, Pak. Dagelan ora ngadeg langsung penting duduki sampean ra wis saya. Oh, guyu wis ketak utute. Sapa sing gelem guyu? Ngono. Sak menit insyaallah umure tambah setahun. Nek 2 menit, Insyaallah tambah 2 tahun. nek 3 menit, Tambah 3 tahun. nek sak jam. Mlebu rumah sakit. Jajal kowe guyu. Dalam ngene ben guyune iki ya. Pak Karmani. Temandang nyauri. Nggih. Ngono ku yo ngene ah, dikeki parikan. Karikane ya. Ning pinggir kali, Nek pinggir kali mangan dondong. mangan dondong, Pak Karmani sawer dong ngono. dagelan kok dremes tak ada sawer iku lho. Dagelan kok moto duwiten lho iku. Aku ora moto duwiten biasane ngono nak panu mbok jeglokno konoan kok. Ora mikir ketoprak iki puluhan juta ragate akeh kok njaluk saweran ae. Isin-isine aku. Ngene lho. Aku sebagai seniman ku isin. Ya isin. Tak pesen aja njaluk saweran. Aja. Nek kowe dikeki aku bagi ya. Lho padha wae. Kowe ku ngene lho Mas. Piye? Kowe karo aku kudune kan matur nuwun karo Pak Karmani. Ngono. Pak Karmani iki dina iki Ngono? iso nanggap aku karo kowe. Heeh. So apan kowe karo aku iso nanggap Pak Karmani? Lah dalah Pak Karmani lapo kok mbok tanggap aneh-aneh ae iku kok iso. Maksudnya Pak Karmani iki didongakno muga-muga rezekine barokah kathah barokah. Amin. Syukur-syukur iso ziarah Mekah nek Madinah. Amin. Ora ketang umroh-umroh lah. Wong kaji saiki 40 tahun kok Mbah. Ngono ya. Aku iki daftar iki mbuh tutuk mbuh ora kok. Paling ya 2070 mbuh pira. Nek upama Pak Karmani ya kelakon munggah kaji sing mabrur. Meneng ae kok ana wong idur dhuwit iku lho. 2000 lah ora masalah wong dhuwit. Tak paranane. Parani ngil. Wani aku nak ngene iki. Parani ngil wong dhuwit kok ngil ya. Wong dhuwit kok Lah iya. Anu. Monggo Bapak Ibu ingkang tasih wungu tasih melek anu daleme Pak Karmani. Sing badhe maringi Mas Tengil monggo lho. Wis tak jibuke yo aku tak medun. Ora medun lah diboine. Wong aku ape njipuk kono kok. Kelinci ucul, neng sampean aja ucul lho. Medun ngil. Lah. Abrol lho ngil hati-hati ya Allah.
Sing penting rak nutukno jam kok barang ngono kok. Iki mbok rampung jam piro kok nutukno jam. Ngene ya Pak, jagongan wae rak wis ah. Sinten? Oh iya. Asakno kok nek diwonokno isin apa ora kowe? Lho kok mbok kon isin piye wong loro? Satu kata lho. Loro dhuwit kok isin. Aja soteng malah bok-bokno. Iya, tak lela ledung kowe kok mau 5.000 ndak sanggup mikir iki ayo. Nggih matur nuwun. Nuwun sewu lho ya kula mboten medun wong sampean mbok 2.000 lah matur nuwun ya yu. Ora matur nuwun go berkah barokah ya yu. Kowe kok karek moto-moto sangut ta ora ali-aliem. Mban ke mam tak pira? Berapa hitung? Anakku lho kok nganti ngono ora mbok miki ya iku. Sake melek. Salaman Kang. Wong urip ku apik, susah iku lha apa leh ya disemangat-semangatno ngono. Ya anu ki kok ora tuku ora bubuk ya nang bari-bari dhewe. Ya kok ora iku piye leh wong iku nek iso kancane iku kok ngene iki ndawakno umur kok. Aku nek diundang iki Mbah matur nuwun lho Mbah. Muga-muga barokah. Mak aku niku jajan gak berah, matur nuwun ya Mbah, muga-muga rezekine lancar. Nantur pari ta Brambang Mbah? Pari ya Brambang, wis muga-muga ora ana tikus apa leh. Kecubung apa leh? Salah. Iki ana sine ta ya. Nggih. Lumayan. Engil. Rompaku tek ketok bari lho iki disoteng. Aku dina iki malah kalah karo tukang syuting. Kok iso ngono? Ora piye wong dagilane ora nganggo kalung, tukang syuting kalunge gedene ngiat ngene kok. Padha ratle sepur. Sampai ndongakno nganten neh malah ngantene wis turu. Alah ya temandang anu dhuwit kok nglencer. Wes agawa dhisik kok iso 2.000 Aku tak pikir-pikir kok karo Mbah Benjol wis ora ana kok malah ana tukulane. Iki lho Nene. Upama nusul ya mbah ngancen jenenge wong nyawa ya. Aja wong tanggo kanca kok nek iso ya. Ngene iki karepe malaikat Israil ya lirak-lirik nek tak penging dhisik wong tanggapani jake. Bae tak pijeti ya mbah. Sae mbae kok kandele kiat ya Ndek. Wis sambah rasah nyawer neh wong sampean nggih mampir 100 upama iki neh ya ora apa-apa kan gedhe ya. Ora mesake bae wis sepo kok aja mbok jaluki ae lho. Wis salah lho. Ampun Mbah. Wis salah ra apa-apa Mbah. Barane 750 kok Mbah ampun Mbah. Malah karek 5.000 karo 2.000. Iki ya bejo-bejone ya Ndek. Tak awasane wis sambah. Wis sambah pilihno sing abang ta sing obong. Iki bapak jenengan Mbak. Alhamdulillah ya Mbak. Sampeyan ijeh diparingi wong tuwa ijeh seger bugar. Mumpung ijeh urip seneng-seneng atine ya Mbak. Nek buta sate ya tukokno sate ngono ya Mbak. Nek buta bakso. Lah dhuwit sampean cekel ngene kok ilang. Iku lho ceblok Mbah. 20.000 Mbah. Aku malah ra mentok lho aku. Ayo ndang munggah wis malah sini aku disoting Al-Robi kok iso malah. Sida mukti tayub. Atur nuwun ya yu tak dongakno rezekine barokah putrane solih-solihah. Dongane dagelan iku mandi lho wingi wek. Niki 100.000 kok Mbah. Mbah, ndak mboten kliru Mbah. Gayamu iku, Mas Ambam iku. Matur nuwun ya Mbah. Lah, gabung. Aduh ana panjang umur seger waras ya Mbah. Mbah nuwun sewu Mbah kula nderek donga Mbah nggih. Muga-muga kaparingan panjang yuswa, wong sak donya mati kabeh, jenengan tesih urip dhewe tengil. Nggih. Aku malah dipenging munggah, aja munggah. Aku ku lho pijuti. Ngil, ngene iki. Aku pengen ngomong serius tak kandhani ngene. Iya.
Ini iki ana penting tenan aku ndang Aku munggah. malah kaya wong tandur ngene iki ndak lho apa. Tak kandhani aku ngomong tenan rene. Apa? 20 ulah apa. Kene munggah. Munggah. Lho wong iki urung tak cerai kok munggah. Iki kepiye lah ya, Mbak? Nuwun ya Pak, alhamdulillah barokah. Alah. Segini lancar ya, Mbak. Ngono ku yo ana parikane aja matur nuwun to. Parikane piye? Nek pati mangan sukun. Nek pati mangan sukun. Pak Karmani. Pak Karmani. Matur suwun. Matur suwun. Nggih sampean njaluk lagu apa, Mbak? Baik kok Sunompari Jota urung kok nari lagu kok baru jam pira? Iki lho Pak Karmani jenengan ngesake gending napa, Mbah? Non? Lho. Pak iki gurih. Lakone. Heeh. Iya, lakone kudu ndang ditundasno. Nah, ngono. Pak Igi lho, Pak Igi. Endi Pak Igi? Atuh. Niki Pak Igi. Sing pundi? Ora, diapusi dibodoni. Mugahe lakone bendang anu ngil. Enggak, ngono Pak Igi. Sing pundi Pak Igi? Niki. Mbah sok kabumi nangkep toprak apa, Mbah? Wingi kabumi nanggap iki. Wae sing ora iso melok aneh-aneh iki kok iso. Iya Mbah, salaman sih. Ndongakno ya Mbah. Sampeyan kok berwaras lho Mbah. Panjang umur. Ini ndang munggah iki aku ana kepentingan karo kowe. Aku tak balik nek kok mbok bari jam pira ketoprak iki kok aneh-aneh iki kok iso. Aku tak munggah iki lho metu kene. Kowe ku ngriseni wong ae ra. Lah tek ra ngriseni iku. Dengan ana wong luru batu kon sate. Ngisi-ngisine aku ngono kok iso. Wong kok dadi dagelan kok kula dremes kene. Tak gawane aku mundak sawanen nggo dhuwit kowe. Nek bawah ngil. Oh, iya ya Allah Gusti. Ngene ngil, iki apik-apikan Aten. Aku tak terus terang karo kowe ya ngil. Apa? Aku butuh dhuwit. Lah wong ngetoprak lagi kok butuh dhuwit. Ora duwe dhuwit. Kowe ku ndak yo kancaku yo kaya sedulur. Anakku meh piknik. Bayare 1.700.000 tolong aku utangi dhuwit 1 juta. Lho sing ndak kowe piknik kok malah sing mbok takune aku. Entolo karo aku. Ora di dhuwit. Tapi apa Naten, aku duwe barang tinggalane mbahku biyen. Apa? Pusaka. Lah, pusaka apa iki? Pusakaku apik iki. Iki dinyang wong 5 juta ra tak kekno. Karo iki jenenge pusaka teken naga luwuk. Iku ora tekene Mbah Kabul dhisik iku. Sun matek ajiku naga luwuk. Heeh. Sego enak jenenge sego brabuk. Ra tak tutukno ora barbar engko. Iki genteni 500 ae, Mas. Mah ora nggo dhuwit kok. Ketego karo kanca. Lah aku ora ndek dhuwit nak duwe ya tak wehi kok. Ana anem iku meh piknik. Ora duwe. Ego karo kanca. Tenan mentolo karo aku. Ya. Ya wis saiki wis nek ana apa-apa seralah celuk-celuk blotong. Ya apa wong. Pisah antarane blotong karo tengil. Mentolo tega wong iku ya ketoprak ya laris campur sari laris. Pengajian laris diutangi juta kok ya ora metu. Pawas kowe nek turu nek omahku. Wong barang mengkono ae kok diiming-imingno wong. Waalaikumsalam. Napa, Bos? Juk betakno napa niki? Tongkat. Nek tongkat nggih angel nek teng mriki, nek tongkat niki ana tongkat kala luwuk. Jalukane yo larang nek wonge, biasane 2M. Wong purun iku mau luwuk kok. Malah genti kala luwuk. Gelem tenan 2M. Nggih. Benjing jenengan teng mriki kula entosi teng enggok-enggokan nggih. Ora ana enggok-enggokan niku. Tikungan. Ayo. Nggih, mangke tak kadoske nggih. Luru apa? Luru apa? Teken. Ora sah luru teken ado-ado. Lah kok iso? Aku ndek pandangan teken apik kok. Pandangan teken apa? Ula luwuk. Golekane ula luwuk. Duwe tenan? Duwe. Apik-apikan Aten. Endani kok. Tak genteni 1 juta. Ora oleh, gak oleh. Kok mbok tuku rong sak. 100 ae ora oleh kok. 100? Ngene-ngene iki mang aku tik tawani kon golek teken.
Njaluke iki 2M. 2M. Saeman ngono piye? Ya aja kowe tak sangoni 50 ngono ae rak wis 50 juta. Ora buta iki bosku kok. Ora lah. Lah kok ora lah. Saem 200 aku sing 800 lah. Ya wis ya. Ngono. Oke. Deal. Pokoke engko tongkat tekene kudu tok kene. Kudune kene. Iya no. Sip. Masalahe wonge sesuk iki apil numpak pesawat Siliting. Mat pesawat kok siliting yo. Pesawat apa? Pesawat Siliting. Ora golek otoran iso ora. Tak lurokno teken sing jenenge teken ula luwuk. Wah. 2M 200. Saem 200. Aku 800. Kowe 800. Tenang, aja kuwatir. Sing penting engko entuk teken. Nah, pateni Gathuk iki engko nek entuk teken saeman saem 200 berarti aku engko saem sing 200 tak wehno blondo. Tenang. Wong jenenge wong lagi melarat temporat gendong jagat yo ngene iki tak terima-terima supporting kok aku sesuk. Apa kok ngundang-undang aku lah apa kok. Tekenem tak tukune. Ora satuku ora tak dol lara atiku. Tak tukune 200 juta. Akeh men kok ora butuh, mbok tuku sak menit tak kekno. Lara atiku. 1 juta. Ora butuh. 200. Ora tak dol. Wis tak tukune. Ora kok Lho, ngeyel. teken. Kowe kok ora duwe isin lho. Pak Karmani wong meneng kok jebul jaluk saweran ya terus kowe. Lah aku ora njaluk saweran. Ora atiku wis lara. Ngene lho, dadi wong kudu sing lembah manah. Nek iso kudu sing apik ngono. Ngono. Iso karo kanca. Aku niki lara atiku. Lah karepmu piye? Kowe ora gelem. Itu mbira anjal delok. Duitku akeh ha. Kudu dompet ora kowe. Gawa. Pira? Aja ngomong 1 juta, ngomong 1 M ora duwite. Pira iku? Piro lupat mo 6 Mok setu iku. Wes Palu. kabeh. Wes. Nang kono tambahi blangkon. Lah aja wong blangkon tak nggo kok. Ora mah ya wis wong liyane. Rene tak kandhani. Kene. Sing penting tekenem tak ijoli. Ya blangkon duit. tambahi blangkon. Tambah apa? Blangkon. Oke. Blangkon. Wes aja njaluk neh. Yo ora ono atiku kadung lara. Bang jam. Lho iki. Lho karek gelem apa mah nek mau ya wis. Berarti ku kok Rene. Jamku tak wehno kowe sing penting teken kena aku. Kok ngelong atiku kadung lara. Lambi coplok. Lambi tak nggo kok. Lho kek karek gelem apa mah nek mau ya wis. Iki lho teken tak tukune. Ora butuh atiku kadung lara nek kace gelem lambi coplok syaratnya kudu ngono. Ya Allah Gusti. Kowe kok ngisin-ngisini wong iki gene ah. Arek gelem apa moh? Oh, penakno, ndek mau tak kon ngutangi 1 juta, kamu 1 juta moh bareng ngene iki. Ya. Sing penting tekene tibaku wis nyah klambi, ora masalah, penting teken tibaku. Kandhani kok. Gak apa-apa. Sing penting aku untuk teken bakal untuk duit 1 M 200. Kowe ku wong apa dugong? Apa? Lemu-lemu wetengem iku lho. Lah kowe ku ya lemu padha wae kok. Moh aku jera trimo. Dari emsisan. Lho kowe Ja- karek gelem apa moh? Dari emsisan wis kadung lara atiku. Jare iki mbok jalo. Iya no. Astagfirullahaladzim. Lho kowe gelem iki ora? Ya, sing penting teken iku mau ya. Aku roh nek regane 2 miliar kok. 2 miliar sing penting. Dari em coplok. Dah pendo. Tak pikir-pikir kayak wong edan, persis wong edan. Perkara teken aku engko iso sugih. Duit 1 miliar punjul 200 iki engko tak dol karo blondo. Oke? Blondo. lho. Iki teken wis tak cekel karo aku. Jengene teken ula luwuk. Ya ene kok ana begegek gajah. Meneng ae, sing penting rak aku wis entuk teken. Saiki dhuwit 1 miliar di. Sele tak telpone bosku. Oke, sing penting kok Halo. teken. Halo? Kandhani bosem. Halo, Bos.
Halo, ora ono sinyale menawa. Ayah iki. Halo. Anu bapake teng pundi, Dek? Wis tok tekan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Weh, goblok iku. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Rajiun nyanyem kono. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Teng pundi? Anjani tok tekan. Astagfirullahalazim. Wal asim. Nggih sampun nek ngoten nggih matur suwun. Ngene ya, tak omongi ya. Anu gelem ya sak miliar ta? Sak miliar tekene sak miliar 200. Sak miliar tutum remuk kono. Tapi ya, Wong emang numpak pesawat siliting. ya, Pesawate mbledos. ya terus. Wonge mati. Iki karek anake telepon aku. Wonge ora sedo tuku. Teken. Lah wonge mati kok ngil terus piye? Dhuwit 2 miliar yo akeh lho ngil. Iki duit saem ra gagal. Yo gagal no wonge ra ono. Ya Allah Gusti. Ape apa? Kowe ape apa? Ya Allah Gusti. Paringono pangapura ya Allah. Ya Allah, kok malah ngeneso wong lagi. Lakon kok kaya ngene ya Allah Gusti. Sabar yo. Sabar yo ngil. Wong kok iso percaya barang sing tak hayal iki kepiye ya Allah Gusti. Aku dadi duit saem. Malah edan. Duit saem ketek. Mbah kok tambani, Mbah. Tak omong itu. Engko tak nggo tuku pesawat duwike. Eleng. Sabar yo ngil. Iki teken duit saem. Iya. Sabar ngil. Wonge sampe rene. Wonge mati ngil sabar ngil yo. Sabar ngil. Ora sedo ra apa-apa Wonge yo. mati. Ngono. Eleng, ora rezeki durung judum. Ya Allah. Loh ya Allah Gusti. Ngobar ya Allah Gusti. Paringono pangapura ya Allah. Jebule wong iku nek iso aja percaya sing barang tahayul. Bener. Ngono kok Nek pengen sugih ya kudu nyambut gawe. Lah, ya ngono. Ya Allah Gusti klambi kunci. Rasa klamben bakung diaturi. Mo Sinom Parijoto diaturi ayo. Niki wau surate nek ape diwaca. Heeh wis. Heeh. Ngono. Ayo diaturi Sinom Parijoto. Apa ibuke kae? Apa lebe? Sinom Parijoto Mak Tom nggih. Nggih. Tuladolaku nggih. Sinom sik terus apa sing njaluk mang apa? Kelinci ucul engko wis sak wektune ben anu lakone ben buntas iki Wijaya Keratu kok. Wis rasa jarikan kowe. Ayo Mak Pan mangko yo Mak Pan yo. Tak aturi Mak Kelinci ucul. Bak subuh kok ya. Sing lanang seniman sing wadon seniwati kayane nglumpuk Bakung Yuk. Eling kang pepare
Spesial kanggo Mbah Kong ngene iki eling. Engko bar iki diunggahno Klinci Ucul. Eling garwane sing almarhum nggih Mbah nggih. Nggih. Mugi-mugi kaparingan kasuwargan jati, diparingi padang saha jembar kuburipun Mbah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Yuk monggo Mak Bon. Sida mampir apa ora mampir oh Mbah Kong ben ayam matine disyuting iso dimirekno yo kaget aku kumandang suarane gelang glali ler kulane aja lali agamane salat 5 wektu iya kakak ijo bejane sing duwe bojo nanging aja loro wah gandes ora gandes aku mikir tekenku mampi anu Mbak terakhir Mbak Hama Ucul nggih Mak nggih. Yuk, yuk. Yuk. Mubengi kutha sak teruse ning desa-desa. Mergo aku anggoleki sing tak tresnani klinciku Ucul lunga mangetan Surabaya terus ning Bali mengulon mlayu ning Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali ning Semarang klinciku wis ana kandhang la jepolane losar-losor keburu nafsu wakasane montang-manting ragate akeh aku dhewe keban
Pangapunten nggih Ibu ingkang ngaturi wau. Pangapunten nggih Bu, nyuwun pangapunten. Tayuban Sido Asih bijine kepake mal diatur mergo lakone ben buntas. Mbah suwun Bapak Karmani sak keluarga, Mbah Kung warga, muga turi sak keluarga, nganteni dongakno muga-muga dadi keluarga sing sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Yuk sumusul menempa karyane ayo.